iki wong loro iki. Yo. Ya apa kabare lo kene? Yo. Ya. Nah. Suwe ra saka bengi no? Iya. Iya. Tambah suwe iki, arek iki lho. Gak tau ketok nang dia e. Suwe ra saka bengi. Sajane lha apa sih bengi dijogo barang iku lak isu-isu dhewe. Ngene ya. Duduk bengine sing dijogo no. Pos iki dijogo supaya ya engko ade keliling nang kampung ben aman. Ngono lho. Dadi duduk bengine. Sing sering mangan sego padang cek iso mikir iki lho mikir. Aku iki pinter asline iku. Iya. Iya, sekolahku ranking terus piye. Ranking 18 Murid. 20. Aduh. Lumayan dari 14. Saiki dhewe iku wis enak wisan. Dadi dhewe iku wis melestarikan budaya. Iki kentongan karo Pak RT iku lho. Nah. Iki kentongan iku sakti. Apik. Swakti kon kentongan iki. Saktine yo. Heh? Pengen ngerti ya? Iya. Iso muni dhewe iki. Wah. Heh? Wah. Coba. Tak percaya. Coba. Aduh. Muni kan. Cak geger. Lah Mungkin muni. tak tutuk batu sampean banter mangkene. Yo ojo. Tutun sinyal lho. Ojo. Jane iku apa sih kentongan saiki lho modern wisan. Ono HP yo kan. Ono jam, iso delok. Kayak penanda iku HP barang iso telepon-telepon ah. Kan gak ngerti artine kentongan sejatine kentongan. Apa kok teko kayu iki kentongan. Ah iki. Zaman biyen wis ana kentongan. Yen kan wesi ya, ono kayu tok. Tetep wesi ono. Artine kentongan ya. Itu standar kabeh. Kentongan ya. Ken. Apa? Ken kan? Ah. Nah, iki kendatine teko kayu tapi fungsine akeh. Jadi iki ana fungsine kentongan iki. Ngono ya. Oh, kena ya. Ngan. Wong ngan. Tong. Ya, tong. Apa tong? Tong ya. Nah. Kandhane tangga-tanggamu iku aja turu sore-sore. Dikon jaga nang kene gantian. Tonggo kudu Masuk. melok Joko. Bener. Apa? Lahir Ngan ya, ngan. Joko karo mangan. Cocok. Mangan tok ae paino. Apa coba? Ngan. Apa? Ngantuk aku tak mulai dhisik. Joko. Sing genah lah. Joko malah mulai apa? Ngan ya kan. Heeh. Ngan iku ngandani. Lewat kentongan iku akeh fungsine. Nah, makane contone, tak kae contoh ya. Ya. Ketuk ngene, sik. Nah, ping telu-telu. Apa iku? Apa iku? Tandane iku ana banjir. Ya. Tuh banjir ketut ping telu. Tuk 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 ngono. Ana maneh tandane. Apa? Iki paham ana kadang ngeslong ngono tontok tok ae. Nah, pindo Pindo apa iku? Apa iku? Ana wong maling, ana wong ilang ping pindho nutuke ya. Tuk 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 tuk. Nah, Pindo. pindo. Maling lho. Maling iling-ilingan. Mau apa kobongan ya? Mau ping telu mau. Kebakaran 3 kali. Ya. Nah, ana maneh iki ngene. Nah, terek ya. Apa iku? Apa iku? Sego goreng liwat. Oh. Ayo, Panganan. kamu yang ini dhewe ya. Saya tak tinggal keliling karo sinyo ya. Ngono ta? Heeh, engko lek ana apa-apa aja lali. Iki sakti, aja moto-tono sembarangan. Apa? Aku butuh bantuan tak duduk ya. Duduk ya. Mangane ya. Duduk ya. Ya. Ya wis. Kirno. sik. Ngeripet ya kon iki. Tejo. Yo, keliling sik. Ya. Tak jogone kok sih, gak ilang. Aduh. Ngomong. Nah, iki Warga ini jos ono. Ete. Mas. Rokok musik lali aku rokokan.
ngageti tok ngono. Semono kaget iki. Iya. Kok dire Eh? teko jenengan. Teko omah. Mandi mondok muter-muter iki mondok. Iya. Kok awakmu kok nglamut dhewean ngono no. Joko bengi rondo. Oh, Iya, rondo. Ini tugas saka keamanan. Tugas saka keamanan. Iya, keamanan Ngomonganmu kok lincip ngono. Ini demi bangsa dan negara ini gitu. Kowe dem nang omahku lho lincip. Sok ayo ngene. Ngene iki ngobrol ambek manjajan enak jan adem-adem ngono. Orane jajane teh. Jajane. Iya, ya apa kan Oh. sediakno blas iki mau. Angel. Apa sabes wis ah? Apa-apa wis tak lakoni kelas aku. Kelas. Kelasmu iki kelas temenan apa? Oh, temenan. Temenan. Asli temenan. Lah iki asline mbek sapa no? Pol ta? Iya. Karo Jo, Kepaco. karo Sinyo. Lho, saiki nang ndi lho kok kaono? Mau ono. Oh niku Ilang. jenenge aku no. Iya. Iya ta? Iya, Lho, ilang. Iya. Lah terus, Sik lek ilang, tak tutuke jarene kon nutuk lek ilang kok. oh jare ngono. Iya. Wah, bocek moro. Emang dikongkon ngono. Iya. Apa no? Hah? Ono apa? Nutuk iki lho. Lho, iku mau jarene ilang Rete takon. Endi Warjo? Ya ya gak ngono. Ilang tak nutuk. Ya gak ngono no. Kapan warase rek? Lho, ya salah maneh. Bener deh. Iya. Ya mbok paene jare ngono, lek ilang ditutup. Iya, ana sing ilang tak nutuk. Lah aku lek ilang telepon ngono HP iki gawe tanda. Oh, iya. Wah, sembuh jelasno. paine iki. Ya apa sih? Jelasno sing kenal. Ajur. Wis lek ngono ngene wis tak tinggal dhisik yo. Tak tinggal dhisik. Temu ndi teh? Heh. Mundi. Yo ngangge keliling ambek sampean nang omah sik dulu. Jen man. Aja ngono lho ya. Aja tutut-tutut tok lho ya. Iya, iya. Yo lali kok lanjut ke patroli maneh. Ke patroli sik. Yo. Ya wis. Yo ya tinggal sik yo. Piro kira? Ono main badminton ae. Sebelas ya? Sebelas kurang tahu itu iki. Dari Arjo mau? Ono tuk jam 11, jam ya, jam 11 berarti jam 11 iki. Itu ya, jam 11 ya. Aduh, wong tak ketok pisan. Mandi. Tuh wis. Ji. Loro. Telu. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. Pasti kering. Di dalam racong kok. Piro iki? Wah, setengah wengi. Setengah wengi rek. Mau dikongkon Parjo tengah wengi. Nutuk kentongan. Wah. Tengah wengi jam 00. Apa ini nutuke ini? Alah, kok aku diseneni mana karo Parjo iki? Gak usah. Babas. Bas, kalak tutup. Enteni Parjo ae. Tak turu maneh aku. Wah. Ini mana?
Aduh, mangkane turu dadi tutuk iki no. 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 Nggih. Kamu kene gak ono suarane jam tengah wengi. Kamu tutuk apa? Apa nih? Tengah wengi aku mau ndelok jam, Jo. Jam 00 ya. Ya apa nutukku? Lho ya apa? sih? Kosong. Kosong iya apa? Jam kosong jam 12 no, tutun ping 12. Nang HP ku iki malah 00 tulisane. Gel aku wis tak. Enggak turu wis, turu. Hah? 00 ke jam 12. Mesti aku salah iku. Turu ayo wis. Turu. Yo. Gel aku no. Nyalano aku terus. Jam piro iki? Jam loro. Ya Allah. Wayang kok kentongan iki. Loh, nanti kentongan iki. Apa bingung Penting iki tangi yo. Napa? Lungguh ta apa penting iki wis salah. Eh? Penting lungguh. Napa? Ono sing ilang iki lho. Tutukan sing ilang. Ya Allah, karo ah. Apa? Sing ilang iki tutuk kentongan ya. Tutuk kentangan. Iya. Aduh. Wis, turu mana? Ah.